Kendel mah wanita kan kira wanita. Pak, saya tadi goblok kan iso ngene lho. Kendel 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 lah kendel. Tapi karang. Wangi. Kowe kok mundar-mundur nyocok sendok engko lah sing ngene wae lah. Engko nyocok sendok mak. Tuk. Mangga, mangga, mangga.
buat Pak Sujud. Sugeng lenggahipun Pak Sujud. Sugeng lenggahipun Pak Sujud. Inci Pak Sujud. Kulo kok marani kok mesti kei kok diparani gawe kowe iki, Bos. Ya, dhewe tak parani ana.